Malaysia kangen hati lo iki. Kami segan untuk Anda, kami bukan kepada warga Babat, Kedung Adem dan sekitarnya. Bila mana Anda ingin mendatangkan New Marga Laras, Anda bisa berhubungan langsung dengan pimpinan kami, yaitu Saudara Bapak Ratno dengan alamat di Desa Banjargodang, Kecamatan Luluk, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Indonesia. Juga bisa lewat nomor HP yang tertera di spanduk. Hadirin juga bisa berhubungan dengan Cak Irman selaku pengambilan gambar dari Salma Group. Hadirin langsung saja kami siapkan untuk Anda tari Remo. Semoga Anda terhibur dengan acara malam ini. Selamat menonton, yuk. Sungguh dulu Bapak Nasir, Bapak Saijan, nak nangkap toh tawuran. Nek juragan ku Bapak Sawit iki wis apal nih. Mas Minut Aminuddin, monggo mirsani tari Remo yang ada di Malaysia, di Balongpanggang. Mas Omek yang ada di Malaysia, monggo mirsani Mas Minut Balongpanggang, Mas Omek yang ada di Malaysia. Delok Remo.
Dumateng ngarsanipun para bapak undangan para penonton. Niki wonten kalih lagu campursari. Ibu-ibu, Bu Kasut, Bu Carik monggo menawi nyawer monggo. Iya. Nyawer kelaras. Wis dadi antep pingganti. Nganti kapan bungasen wong bakal tak enteni. Matur suwun. Aku wis kepacut tresno. Ya mung sliramu sing katon ngomoto. Yen wengi rapi iso turu, bayanganmu wis mlebu pikiranku. Kok koyo ngene rasane mung tansah kangen pengin weruh dhewe. Apa bisa aku nyanding sliramu Sawer sawer. Iya. Asik. Ibu bapak monggo. Kasih waktu sawer. Yo. Dik. Sik dalem. Tawa sawer. Nggih Bapak Ibu menika mantun medal Nggih. SMA nggih sing tari rimo menika. Alhamdulillah aku kan lulus. Heeh, mari metu SMA wis iso Nggih. trimo pinter. Oh, iya. Nggih, Bapak Ibu, babat, menawi gara Joko Dudo niki nggih siap. Heeh, dipinang. Lho, gak bahaya. Lah aku piye? Gak bahaya ta? Lah aku piye, Dik? Nggih, Lah nek niku. dipinang mau ngobat, lah aku piye? Lah ya, kancane dipikirno. Anu, kancane dipikir. Niku mau Bu Polo sampun. Cak Bu Kasun, Sigri. Nggih, Bu monggo. Kasun. Ibuke Sakniki gilirane sinten? delok gone yu nyawerno. Nggih. Lah lagi lo barange. Iki lho barange yu. Sabar, sik sabar. Heeh, tasik Sabar, jelas sabar. barange yu. Ayo sini anak ganteng. Anak saya. Ya, anak Oke, saya, anak ya iki ganteng. sing membawa Tak, rezeki. tak. Terima kasih, cium sik, cium sik. Ya cium. Cium sik, Mari ya. sing cilik terus nyium sing gede. Aduh, disawosor. Dek, mari nyium sing cilik cosor. Nyosor. Lah aku piye? Loh, sik tanggo sik ah. Lah terus Lanjut. aku piye nek kono? Lanjut Kak Sugri. Heeh ya. Ya Dek dilanjut sik. Kangen iki bisa mari. Mas Omek yang ada di Malaysia kangen nanti lo iki. Nembani. Kangen tak suwun rino wengi pungkasan dadi yo tombo kangeni ati iki. Matur sembah nuwun. Suwun. Nggih. Berkah barokah sawaranipun Lho, Bapak lho, Ibu. lho. Terima kasih Garangan Surabaya ketoke kluyuri. Dek. Dalem. Iku Bapak Hima sapa iki? Bapak Miso, Garangan Surabaya Dek. Garangan iki. Surabaya. Nyuwun ditimbali Garangan Surabaya. Gak gelem jenenge dhewe. Nggih. Gare apa? Nek Garangan Surabaya. Kudu pedhot. Garangan Surabaya nyatekan. Oh gak Dek. Oh boten. Ora nyatek Garangan Aku Surabaya ki wedho apian disawer iki mau. kok. Yo koyo rada kudu nyatek ngono ya. Yo nyatek piye tambah disawer sampean. Nggih, Garangan Surabaya kersa goyang. Garangan Surabaya kono. Oh, ya wis aja goyang. Ngawur aku diceramai. Gulu pedot. Merah Nggih. jambu, Dek. Gulu pedot merah jambu. Nggih, monggo sing kersa dampingi goyang langsung maju. Maka yang mau tampil joget. Sinten? Bunda kita, ayo. Bapak Kancane aku goyang siji loro telu papat. Lho iki termasuk iki. Ayo. Oh gak. Iki.
jos. Oke, Mbak. Terima kasih. Tanda mana, Mbak? Tandang mana, Mbak? Malih monggo mboten napa-napa. Ah, Mboten monggo. napa-napa nggih. Mboten. Lho. Kangge panglipur warga Babat kok. Mari disawer, ayo ngadeg maneh. Ya apa Pak, mari disawer lho, engko Pak. Ayo maneh sak lagu jenengan nyanyi. Ya apa? Ayo son. Ayo. Son Sak nyanyi. lagu napa malih? Ayo. Ayo napa ayo monggo. Bokong semek iya ayo tak turuti mrene maju. Ayo sat nyanyi maneh kok bae disawer maneh. Nek pun boten wonten cukup nggih. Sampun Wis apa, gak ono to, Dik? Dik. Wis Oh, ayo sampun, cukup, Dik. Dik. Heeh. Matur sembah nuwun sedaya. Sembah nuwun. Mana tepuk tangannya untuk Mbak Dita? Opok. Coba dengar pun para undang.